Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pemirsa, tasik sesarengan kalian kula Muhammad Rivaldo Reza Ramadan. Wonten ing acara pawarta dalu menika, salajengipun pawarta saking Liga Champions Eropa 2023 2024. Babagan undian utawi drawing pot Liga Champions Eropa 2023 2024. Liga Champions Eropa sekedar malih badhe dipun wiwiti. Musim sak menika badhe dipun isi kalian klub-klub misuwur ingkang badhe bersaing kangge ngangsalaken gelar Liga Champions 2023-2024. Kinten-kinten kerawuhan grup neraka kiat sangat lebetipun drawing Liga Champions 2023-2024 ingkang badhe dipun tindakaken dinten Jumat Curia Kaping 1 September wanci injing wanci Indonesia kilen. PSV Eindhoven, Royal Antwerp, kalian FC Copenhagen, dados tiga klub pungkasan ingkang lolos wonten fase grup Liga Champions 2023-2024. Ketigonipun kasil ngangsalaken tiket samantun menangi laga kekalih playoff ingkang dipun tindakaken dinten Kamis, Surya Kaping 31 Agustus 2023. Wanci enjing, wanci Indonesia kilen. Kalian kerawuan ketiga klub menika sampun jangkep tigang doso kalih klub peserta Liga Champions 2023-2024. Wolong tim piyambak-piyambak nglenggahi sekapan pot undian ingkang sampun dipun sediaken. Patut dipun mengke pripun salajengipun drawing Liga Champions musim 2023-2024. Cekap semanten ingkang saged kula aturipun matur nuwun.